Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos ing manah. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran paring nawula anggenipun paduka utusan Ayoko. Bileri kalenggan menika paduka pareng rawuh wonten Praja ing Amarta. Koko Prabu ingkang rayi nedya amethuk mawi rata. Soha nyawisaken hermawar kinarya miji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati. Sumawono Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu jagat wasisan iku botoro wayatur jagat yayi. Nadya nembe kawiyo sing pangandikan kemawon parandene sampun nandatosaken suka marwoto sutra sing manipun ing Raka Ndorowati. Namung semanten lho yayi. Pasugatan yang mekaten menika kala wau mboten sak tepipun menawi katuraken dhateng Raka Ndoraka sabab sampun wong sawangsuling ing Raka sowan dhateng negaring Amarta. Mongko pangraos kula tan prabeda ing Raka menika wangsul dhateng negaring Ndorowati. Malah mongso kula ingkang sampun katetepaken bincang menawi kadang kula para Pandhawa badhe rawuh utawi tedhak wonten ing Praja Ndoraka kaicalna jigo kelawan Pekewu Durgama sangga runggi. Ndorowati karengku kados dene Amarta, Yai Prabu Darma Kusuma. Sanget ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten, daya-daya ingkang rayi Amarta kepengin ngawuningani. Menggah menapa to sababipun lan menapa to wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten Praja Amarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Nanging merayu wadi itu meraping para wadya bala tuwin para kadang. Sewawi kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra. Kelawan ingkang Raka ing Ngamarta Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati. Yayi, kula wonten timbalan ing adhawu. Pale-pale menapa? Sewanipun ing Raka ing Ndorowati dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta. Yekta sing ing sepisan tetinjo dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang angka kalih. Sawanipun Raka Ndorowati namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng kalian padang-adang kula para Pandhawa. Supados padhang lampan ingkang sinandhang ing Raka Ndorowati yayi, Yayi Prabu Puntadewa. Saestu andadosaken kagiyat raos ing manahipun ingkang rayi ing Amarta, dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngibaratipun Pandhawa menika ngendika sklimah tindak sepecak. Mboten nate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene rekelenggan sak mangke paduka paring dawuh bilih rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kecengkan para Pandhawa. Koko Prabu kanthi dasar menapa dene paduka paring dawuh ing mekaten kepareng kula nedya nyadhong pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, kula wonten dawuh. Wale-wale menapa? Sampun wonten tigang candra tangklengan ing dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata. Kathah para kawula ingkang injing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang. Anggen kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja panandhering katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Mongso kelengeng sampun kula tetepaken kula sare narite sesemek ronrojo malah bebantal boto sarimbak. Nampi sasmitaning Jawata ing dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng bot repotipun ingkang Raka ing Ndorowati. Mekaten yayi. Yayi Prabu. Koko Prabu Mandura kados pundi? Boten arep-arep pisang dhateng aturipun Yayi Prabu Ndorowati babar pisan boten nanging sanget boten kinten. Wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun sowan wonten negaring Mandura sarwi atawang-tawang waswa. Sareng kula dangu menapa to sababipun dene Kresna sowan. Enjing wancinipun kintang pegat-pegat aturipun Yayi Prabu Ndorowati waloka dhateng Raka ing Mandura bilih. Nedya nganti dhateng Raka ing Mandura minangka dados saksi tama badhe atripun Yayi Prabu Ndorowati ing kunjuk paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Sanget boten kintem menawi negari Ndorowati ketaman pegebluk ingkang madal saling usodo. Namung semanten lho Yayi, boten nampa kula ngetingal-ngetingal lebetipun Yayi Prabu Ndorowati babar pisan boten.
sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet. Kadang lho Yai Prabu Durawati yang saged ngudhari ribet menika kala wau. Pendak-pendak Pandhawa nami peweteng Yai Prabu Kresna yang saged madhangaken. Wong salwangsung nelampahipun Pandhawa menika tansah wonten gandeng cenengipun kaliyan Yai Prabu Durawati. Mila sami nyebataken bilih kalih-kalih ngatunggal Durawati lan Ngamarta menika mboten saged dipun pisahaken tiganipun ngemor menika Mandura. Mila kanthi sanget kula nyuwun mulunging penggalih paduwe Prabu Darmakusuma suka sak biyantu dateng bot repotipun kadang kula ing Durawati supados padhang lelampan praja ing Duraka Yai Prabu Darmakusuma. Inggih Koko Prabu, nadyan semanteno gandeng Pandhawa menika mboten kula piyambak nanging klebet Pandhawa gangsal menika Werkudara Janaka tuwin kembar menika klebet piranganing para Pandhawa. Mila menawi dipun keparangaken kula badhe tetarosan lumiyin kan kadang kula sekawan cacahipun. Menika langkung prayogi Yai Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Yai mesti wis midhanget ngendikaning Koko Prabu kekalih. Miturut penemune Dimas Haryo Werkudara piye? Wah. Yen pancen kuwi dadi srana padhang lelaku negara Darawati. Nadyan Werkudara mbok dawuh munggah gunung jegur segoro aku ora bakal wegah. Mesti bakal tak estokake dawuhe mbarep kakangku. Arjuna kepiye, Koko Prabu? Bebasanipun kadhawuhan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waloyanipun Mrajing Darawati, Koko Prabu. Kembar kepiye, Koko Prabu? Nadyan kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, Koko Prabu. Nadyan kula kadhawuhan mlampah ing tebih kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyanipun praja ing Darawati kula sagah Koko Prabu. Koko Prabu wonten dawuh Yai midhanget piyambak aturipun para kadang waduh han dadosaken bombong marwata suta raos sing manahipun ing Raka ing Darawati ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh kedah menapa ing katindaken dening para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe selak Koko Prabu. Yai, kawuni ngono. Wonten sabdaning dewa ingkang sampun kula tampi, negari Darawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu maring ngampil pustaka jamus nyang jimat lima sada, kinarya tumbal wadaling praja ing Darawati, Yai. Sidhemadyaning pasewakan agung. Sampai midhangetaken panjenenganipun Nalindra ing Darawati tuh Nalindra ing wicaksana wasis. Nata agung ing Darawati katampi nata agung Amarta Prabu Darmakusuma. Dadosaken legem panjenenganipun nata ing Amarta Prabu Darmakusuma nglenggahi kanyut pinangka wardu. Kanyut ujane wegantin wardu jarang mangkat sakna durung abang dudur manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyang ngarsa tangkep ing wuri kaseban lebonamu. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan saka krangke gajah meja saka wanti lan kejawi namung. Utusan sing aran kademel majanipun kula Semar Badranaya. Kula ora petruk kantong bolong semawon kula ora bagong nyerpepek, nyerpepek pindha sata meterangan karya geger kang samya mulat. Dadi horeg majane panangkilan mangrembaing wara kawula iki kanca pihak biyana daya minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan. Koko Prabu dadosaken kaget raos sing manah. Dereng antos kula saged anampi pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu Darawati. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk miwah Panakawan Bagong ingkang minggah datulaya mangka tanpa tinimbalan. Kula ugi kaget aos sing manah, Yayi. Dene Petruk sowan mangka tanpa tinimbalan. Nanging Gandeng Petruk menika panakawanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk wonten wigatos anggenipun nipun mabiyantur ngersa madhep Yai Prabu Darmawaji. Timbalana menapa wigatosipun Petruk kaliyan Bagong menika sowan Koko Prabu Baladewa? Piye? Petruk sowan. Lho la iya, aku wis weruh. Yen Petruk ngono sowan pancen duwe tata krama unggah-ungguh. Nuduhake yen to Petruk kuwi pancen abdining ratu. Tur ngerti marang unggah-ungguh lan tata krama, ngerti wulang wuruke bendarane kabeh. Coba to saiki gagasan Bagong kuwi lho. Ing ngatasi sowan ngabiyantur ngersani ratu, Yai Prabu Darmakusuma kuwi makutaning wong sak negara Ngamarta.
Ming drajate Bagong kok ora nyembah, ora laku dodok. Mongko ratu kok dijak salaman ki anggape dheke iki apa anu lho. Kuwi Bagong. Angka loro, mongko iki mangsa udan. Munggah kraton kok tanpa sandalan Bagong iki lho. Kuwi jlambahe ngecap sikil mongko gupak lendut. Kuwi ra sandalan to, Gong? Pedote. Pedot, karang jeblok tak angkat ki malah jebol. Mau kondo karo aku tak tukokke ning dalan. Sowan karo bendoro kok tanpa sandalan. Tur sowan sinun Prabu Darma Kusuma kuwi nganggo tata krama. Aku ra iso kondo to, kowe kena melu ning nganggo unggah-ungguh le. Iki sowan keraton ora sowan ning sak pepadamu, sowan Alindra laku dodok, mongko ya nyembah, mongko ya kudu nganggo tata krama. Ratu kok tak jak salaman ki sing weruh kuwi ora ikhlas. Kaya Nalindra Mandura Sunan Prabu Baladewa ora nrimake yen Sunan Prabu Darma Kusuma kok mbok jak salaman. Sih, tak takon, iki tak luruskan iki, Tru. Piye? Sing dadi ratu ning Amarta ki sapa? Sunan Prabu Darma Kusuma. Sing tak jak salaman kowe kendel wae kok wong liya do geger ki ngopo ta? Hah? Sing tak jak salaman kowe meneng wae kok wong liya do geger ki ngopo? Malah kuwi mujudake swijining ratu sing merakyat ki ngono kuwi, Tru. Kuwi sadar nek dheke mbiyane dadi ratu ki mergo aku kowe sing do nyoblos. Dadi upama ana rakyat cilik kaya awake dhewe ngejak salaman ki ra masalah, ora kudu disembah, ora kudu di sembah sikile ora. Kuwi sadar diri ki ngono kuwi. Ngono lagi entuk pangkat sithik wis wiyah-wiyah. Ro kancane ngundang dandul-dandul. Kuwi nglarake ngono kuwi. Oh. Dadi dasarmu ngono kuwi. Aku ki nyoba. Wah. Nyoba karo sapa? Nyoba karo Sunan Prabu Darma Kusuma kuwi hatinya isih merakyat apa ora? Jebulane, tak jak salaman wae kendelan wae ming mesem sithik wae lega ning ati. Apa ora tu kono-kono dak padha-padha daya kok geger iki ngopo? Kose. Sing tolokke sapa? Lho sapa sing krasa? Sing ngelokke kowe mau ki aku, tegese kowe ngelok karo Baladewa. Aku ra muni Baladewa kok ya, Truk. Mbah, aku ra melu-melu kok. Wah, kowe ra kanca kowe. Pahit kowe. Anggepmu aku ki apamu niku toloke? Mboten ngoten, wong mriki kowe meneng mawon kok. Koko Prabu. Nggih. Sampun kendel. Bagong menika menawi dipunturuti menika mangke jejeran boten ngrembak wasing wigati. Ning namung padunipun Baladewa kalian Bagong. Lho nek panjang ngono tak turuti. Wis. Bagong wis to, wis. Meneng ora meneng tak kon metu. Aku mau sanda to. Entuk melu sowan ngersane ratu Sinuwun Prabu Darma Kusuma ning manut karo pernatanku. Oh ya siap. Lara atiku. Heeh. Ning diampet wis engko gampang. Petro dalem sinuwun. Padha rarjo sak mraptamu. Tansah pinaringane kawidadan ing sami kula sowan kula tebih saking rubeda bekti kula kunjuk. Iya ya Petro ndak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih sanget anggen kawin dadosaken jimat paribih. Ponokawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Prabu Darma Kusuma widodane ring sami kula sowan kula nyuwun ngapunten wau kula mengejak salaman. Iya. Mboten gerah penggalih to? Ora Bagong. Kuwi do dirungokke. Ora lara ati kok do geger ya, Tru. Bekti kula konjuk sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Nun nggih sanget anggen kawindadosaken jimat paripik. Petro padha rarjo pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng. Bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya. Pangestuku tampanana Petro. Nun nggih. Ponokan Bagong padha rarjo pangestunipun Ndara Kresna wilujeng. Bekti kula kunjuk, Won. Iya ya. Pangestuku tampanana Bagong. Nun nggih sanget anggen kawindadosaken jimat. Petro padha rarjo. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng. Bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun nggih. Wong edan Bagong padha rarjo. Wong edan Bagong padha rarjo. Lho iki lho. Apa ora nyepelekke nata Mandura aku ki sembah wong sanegara Mandura, mbagekke Bagong ora diwangsuli iki piye? Gong.
wangsulan to. Wis tau weruh aku pekok apa? Lho, lah ya urung. Wah, Truk. Aku ki nang omah ki disembah anak bojo. Tangga teparo ki weruh aku wis do ndelek. Ngajeni, mergo aku tau edan. Aku nang kene mung diedane danke dipekok-pekokke nek krungu anak bojoku rak mirang-mirangke to. Ngono ya ngono ning aja ngono dumeda wis dadi ratu kok njuk wah. Wis wong kaya aku kok disepelekke to. Lara atiku, Truk. Koko Prabu. Nggih. Mbok ya sing apik to ya. Wong Bagong ki urung tau edan kok diceluk wong edan. Wah, sajae lara ati nopo piye? Lho, sajae pun ngaten. Ya, wis wong bagus. Wong bagus dhewe sak donya Bagong padha rasa sak praptamu. Lho kuwi. Wong bagus dhewe sanjono Bagong padha raja sapratamu, ora diwangsuli meneh Kresna. Bagong, kula niku ngilo wis sok gila e. Kok dunekke wong bagus dhewe sak donya ngelulu niku nglarakke ati. Lu wong dirasani langsung atau dikandake langsung, mbangane dilulu neng kono-kono. Waduh iki mung bakake wong siji kok repot men to iki. Yo. Wong lumrah Bagong padha raja sak praptamu. Bagong padha raja sak praptamu. Ah ngono wae penak kok. Padha raja sak praptamu. Nggih, pangestunipun wilujeng. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampan ngono. Nggih, mangke kiriku kapan-kapan tak jupuke. Pangestuku kapan-kapan dijupuk. Alah, pangestu ki ra bosok, Yong. Santai wae to. Mung dingonokne kok gemerubuk to. Wah bola dewa sepeleke, mboten nyepeleke. Gong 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 stop stop stop. Wis wis. Petro Nun. Selamat. Nggih, Ndara Wilujeng. Bagong dalem. Selamat kowe. Ndara Werku Ndara Wilujeng. Aja geger. Iki neng kraton dudu neng dangkamu. Gawe geger idak cengelmu modar kowe. Modar wis gawe geger saiki. Iki nek ngidak-ngidak tenan ya, Truk. Nek ora meneng ngrekoso uripku. Ya mulane ora gawe kisruh kok senengane ora. Pono kawan Petruk padha rarjo. Mangestunipun Ndara Janaka Wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya. Bagong padha rarjo. Nggih, Den. Wilujeng bekti kula nggih. Iya, Bagong. Pangestuku pun ndak kok kan omong kula ndak didak cengeli. Pengestuku tampan warna dhisik. Oh nggih, kula tampani kok punah. Iya. Petruk padha rarjo, Bagong padha rarjo. Ndara kembar Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Petruk ndak tampa. Bagong padha rarjo. Ndara kembar Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagong ndak tampa. Pengestuku tampan ana. Nun nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Petruk wonten dawuh sinten niku? Ana wigati apa sawan mongko tanpa timbalan apa saka karepmu dhewe apa pancen ana sing utus mara gage matur marang panjenengan ingsun pono kawan Petro sampun dipun parangaken matur sinuwun. Iya ya wis ndak keparengake matur sembahun namung sadherepun keparang kula katuraken tebah siti sekul binunteling ron klapa apuran ta ambok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur kersa paduka sanata. Ora dadi ngopo ponokawan. Matur nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus inggih menika Bapak Semar. Bapakmu Semar ya gene ponokawan. Bapak Semar niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning mboten lara, kaya wong ngengleng ning jane pikirane genep. Ning ming lengganteng ajem griya, longok-longok kaya tenggok, ketenguk kaya gumuk, penerawange bapak niku suwung. Pendak-pendak netes kelo, pendak-pendak gumujeng ala kalatah. Dicawisi napa-napa kali simbok ora tau didahar, cawisi unjukan ora tau diunjuk. Lah, kanan sing kaya ngoten mau dadekake bingung raosipun Petruk gareng kali Bagong. Mergi bapak niku wong tuwa, bapak niku wong tuwa kula sing wis kladuk yuswa. Nek anak niku pancen dadi tanggungane wong tuwa, didulang, ditetah, diajari napa-napa niku gaweane wong tuwa. Ning nek anak wis dewasa, wis tumangkar pikire, wong tuwa niku dadi tanggungane anak. Iya, ana kawan. Mula bareng bapak
Selagane kaya ngoten niku Petruk terus rasane melas, terus kula cedhaki kali Gareng kali Bagong, "Pak eneng apa? Nek bapak iku mikir karo anak-anak, sing dipikir apa wong anak-anak kabeh wis mentas. Ning nek bapak mikir kula warga kurangi apa bapak ngendi kok karo anak-anak, mengko anak-anak mbok menawa iso mbudidayake supaya bapak kuwi lejar penggalihe." Lah bapak niku terus krekel-krekel sikile sing wau teng dhuwur terus mandap, terus nyekel rokok, terus nyumet udud. Terus ngendika kalih kula, "Petruk, Gareng, Bagong, kowe anak-anakku sing lantih panggraitane ngerti marang kahanane wong tuamu. Aku meneng wae iki ora kok mikir kula wargaku, aku mekreng wae ora kok mikir anak-anakku babar pisan ora. Ning kowe ngerti. Aku kuwi mbiyen nek gelem dadi dewa, uripku ora kesungsang-sungsang kaya ngene iki, ora kedungsang-dungsang kaya ngene iki. Ning gandeng aku kuwi seneng karo katentreman, aku gandrung karo kerukunan, mula aku trimo dadi pamomong para satria sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Wiwit satria sing becik mbiyen tak tutke nganti tekan saiki para Pandhawa. Suwe dhewe aku ndareke para Pandhawa suwita marang negara Ngamarta. Ngamarta mbiyen negara sing adil makmur warata tias bagya mulya, panjang punjung pasir paukir lojinawi gemah ripah karta tata traharja. Ning kok saiki Ngamarta ora kaya mbiyen, Truk. Ngamarta kok ora kaya mbiyen. Ngendi endi padha gejekan, ngendi endi padha bentak sirah, ngendi endi padha rebutan derajat lan pangkat, malah akeh sing tega karo sedulure, tega karo kancane, ming perkara bondo sing setitik, bondo sing sak tumlek. Lah, kanan sing kaya mengkene iki mengko dadake negara ora wuruh mung bakal rusak. Negara nek wis rusak, suwening suwe negara mengko bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Sapa sing ditutuh dening para dewa? Semar. Merga Semar ora iso ngomong negara Ngamarta. Ngoten niku. Lah terus pripun, Pak? Galuh tontonan. Saiki para kawula negara Ngamarta kuwi ora padha marani papan-papan pamulangan, papan-papan panembah padha disingkiri, sing ditekani papan-papan maksiat kuwi kawula negara Ngamarta. Nek kahanane kaya ngene terus, Ngamarta kuwi mengko bakal rusak iman bendaramu Pandhawa nek nganti ora iso maranata negara Ngamarta, mujudake negara sing adil makmur warata tias bagya mulya. Mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kula kaget, Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Semar niku bondo weran duwe kok arep bangun kayangan. Terus bapak ngendika, "Aja kaget ya. Bangun kayangan ning kene iki ora kok perkara gedung sing magrong-magrong, saka emas jamrut mutiara hergeni embane kayangan ora. Ning bangun kayangan kuwi ibarate wong negara Ngamarta kuwi uripe embane urip ana ing kayangan, kebak kanikmatan rukun. Padha tentrem jenjem ayem atine samat sinamatan daya dinayane abot padha dipikul yen enteng padha dicangking bareng-bareng mujudake negara sing adil warata tias bagya mulya yen kawulane padha rukun uripe kaya dene neng kayangan." Lah syaraté napa, Pak? Syaraté kowe tak kongkon. Kowe sowan ning negara Ngamarta, pepundhanmu Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Ndak kantine nyaketi gumregaing para kawula nggone mbangun negara, mbangun negara Ngamarta supaya sengkut gumregut lair lan batine percaya marang para Pandhawa minangka dadi makutaning bangsa Ngamarta. Merga ngene, Truk. Kawula kuwi ora butuh diwenehi dhuwit, kawula kuwi ora butuh dibyuki bondo Mas Picis Raja Brana, ning swarane kawula kuwi butuh digatekke, kawula kuwi butuh dicedhaki atine. Nek pengarepe para Narapraja ki cedhak karo kawulane, kawula krasa dinehi bondo, rasa dinehi derajat pangkat, padha sengkut gumregut mbangun negara sak wutuwe. Niku karepe bapak ngonten niku. Dados sowan kula ngersanipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma menika badhe mboyong para pundhen kula Pandhawa gangsal cacahipun mundi posta ka jamus klima sada mujudaken Kyai Semar anggenipun badhe mbangun kayangan wonten negari Ngamarta. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kantun nenggo pengdhanipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma menawi kersa menika kala wau Bagong sampun beto titian. Hata, Gong? Heeh. Apa, Gong? Tosa. Aku iki wong piyayi tok gawake tosa. Duwene kereta ya ora duwe. Engko aku ngarep
Sinuwun Darma Kusuma, Ndara Janaka, Ndara Neklasdewa, Ndara Kudara ning Guri, kowe mlayu. Dengkulmu mlocot kuwi apa Kakang iki kok dikon mlayu ora? Men kompak, kompak-kompak. Mboten mawon, nek sinuwun Darma Kusuma keparang tedhak wonten Karang Kadempel, kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Ning nek mboten sebabipun menapa kula badhe nyuwun periksa nek ngemuti ngelingi lelabuhane kakek ne Semar sikil dinggo sirah sirah dinggo sikil ora ngalap napa-napa ngetepi kewajibane minangka dadi pamomong momong mring sagung para Pandhawa ora njaluk sesulih napa-napa niku Bapak Semar. Ning nek nganti Bapak Semar niku pengin boyong para Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel kali mundi pustaka Jamus Lima Sada kok kangelan lah napa mboten elek pocapane para kawula sami ngraosi Pandhawa niku pancen satra sing ora ngerti keputangan budi lho napa mboten saru monggo kula atur manggalih ngoten tur nek gayane bapak niku kelakon sing bathi dudu bapak bapak niku mung kinarya lantaran sing bathi tentrem sing bathi ayem sing bathi rukun para pundhen kula para Pandhawa Petro nun kaya becik banget gegayuhane wong tuamu nanging gandeng Pandhawa kuwi lima cacahe aku tak taren karo Werkudara dhisik Janaka apa dene kembar menika langkung prayogi sinuwun Werkudara piye penemuning si Adi kepiye wah Petro nun nek pancen bapakmu kurang ragat jupuk aja dipati tawunen ora bakal aku wegah lan ora bakal awel kono kawan Petro yen bapakmu kurang ragat Madukara bandane entekno supaya rancak wangunaning bapakmu Semar. Ponokan Petro, yen isih kurang mbok menapa kasatriyan sawu jajar Bumira Tawu digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Waton rancak gayuhaning bapakmu Semar Petro. Heh, jan Gong krungu dhewe Gong. Tru. Aku bendahara ya. Gus. Bareng dana mengalir kok njur arep bendahara. Anak Semar ki sing jujur sapa? Aku tak takon. Gareng kae arisan ronda wae ditilepke. Ayo. Kowe lagi keneng masalah ta? Perkara duit ya ora? Heeh. Anak Semar ki arep elek dhewe ning jujur dhewe aku. Mula nek upama bapak engko mengangkat sapa sing pantes nglumpukke Prabeya utawa Dedana, ingsun sing bakal ndaftarake. Wah, anggapmu kowe iki jujur apa wis to, wutuh-wutuh paling kelong tak nggo ngeramik. Ya padha wae iki jenenge ya nganggo dhisik. Ning tak ijoli. Wah, kok ora percaya kok. Kowe kok ngijoli. Terus pundi sinuwun? Dipun paringaken napa mboten? Lah mboten sebabipun menapa kula nyuwun paring dawuh. Mergi niki bapak nggih ngenteni tenan. Petro, aja nganti suruping surya kowe kudu bali ning Karang Kadempel. Aku njaluk balimu bareng karo pepundhenku Pandhawa. Ning nek ora karo pepundhen Pandhawa, sebabe apa aku njaluk keterangan sing gumathok. Bapak ngendika kaya ngoten. Mila kula kantun ngentosi Ndara Puntadewa niki pripun keteranganipun? Petro nun. Ewuhaya rasaku. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Kelima Sada. Lho. Sinuwun Ndarawati. Iya, Petro. Sebabe Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ning esuk loro sore tekaning pati, sore loro esuk ketiwasan. Mongko bisane waluya kudu tumbali pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada, Petro. Oh, lah niki nun sewu. Nun sewu lho sinuwun. Nalindra lenggah dampar menika kedah mawi netra permana jati tegese netra batin. Merga saniki niku akeh wong apus-apus, akeh wong gawe sulapan niku akeh. Dadi panjenengan ampun gampang percaya. Lho, dasar kula napa kok kula wantun matur kaya ngoten? Kedah dipun taliti langkung rumiyin. Nun sewu. Nun sewu lho menika. Negara Ngastina menika ratune jahat. Prabu Duryudana menika ratu Angkara Budi Candala. Niku ora ketaman pegebluk. Wirata niku sing dadi ratu, ratu lumrah ora ketaman pegebluk. Kumbina Lisanpura sing dadi ratu, ratu lumrah, menungsa lumrah ora ketaman pegebluk.
ning saniki bareng negara Ndarawati niku sing dadi Ratu Prabu Sri Bathara. Sing agem jejuluk Prabu Sri Bathara menika namung siji, nggih niku Prabu Kresna. Niku tegese Nalindra sing salirane dewa, sing ketitisan dewa. Titising Sang Hyang Bathara Suman ya Bathara Wisnu dewa sing tukang nentremke jagat. Nuwun sewu. Ngamarta utawi Ngestina sing ratune ratu jahate ora ketaman pegeblok, kok Ndarawati sing ratune niku titis dewa kok dadi negarane ketaman pegeblok niku nek cara kula dicek dulu, Mas. Wonten. Ampun kesusu. Nuwun sewu. Kula tak rada majeng nggih. Iya. Iya nek Kresna tenan. Nek dudu. Piye aku ra krungu. Waduh. Wah, ciloko iki. Ya nek Kresna tenan. Nek dudu Kresna. Apa ra ciloko? Oh iya ya. Oh, iki yo njur ora. Buson malah ora. Nun sewu ngaten niku dipun kedadipun penggalih ngaten. Kedadipun penggalih. Nek kaya ngoten niku mongko pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek nganti Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa menika gawe cintrakaning Pandhawa. Gedhe gawe patining Pandhawa menika angel wijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngaten. Ning nek teng Karang Kadempel mboten pisah kan para Pandhawa, mergi Pandhawa ugi rawuh teng Karang Kadempel. Niki ora dinggo tumbal, ning dinggo srana. Mongko nek teng negara Ndarawati, dinggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora bakal bali meneh. Ning sedaya gumantung kalian panjenengan. Monggo. Wong sing dados nalindra wonten negari Ngamarta menika Prabu Darmakusuma. Ingkang menang jenenge Bor kawontenan niku panjenengan. Bari dipun paringaken sinom Prabu Ndarawati kula nderek, bari dipun paringaken Petruk kula matur nuwun. Ngoten mawon. Ning nggih niku nek neng Ndarawati dinggo tumbal niku ming dipendhem, ning nek teng Karang Kadempel ora pisah karo para Pandhawa. Tegese pustaka Jamus Lima Sada menika wilujeng niring sambikala. Sakmenika gumantung panjenengan nggihipun menggalih dipun gelar, dipun gulung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Dinggo tumbal pisah karo para Pandhawa, menapa Pandhawa nganti pustaka Jamus Lima Sada ndandosi negari mbangun kayangan wonten Gari Ngamarta kalian Bapak Semar. Cekap semanten atur kula dipun menggalih sinuwun. Caca muntap lir kinetap duka yayasine pe Netra kocak ngundara andir. Hidup nyomang olonco kawadanani rombranang kaya kembang warawari sinabet omrang segedeng, sinabet omrang segedeng bel metal tahanane Semua yang jajalan sekerta yang bawa ini iblis lanat. Petruk. Petruk kantong bolo. Ponokalan Petruk. Siwun Manduro. Yo, aku bentaramu Manduro. Prabu Baladewa. Kok leh ngendikan kali kulko sajai soro banget. Sajai ini tidak akan menawi buatan karenan penggali pun. Mesti wae aku ora karenan hatiku. Merga ucapmu sing ngawu gawar ngawur. Kau yang ngucap yang toratu Ndarawati ku swijining. Panjal maning mungsul sing bakal lembut pustaka Jamus Lima Sada Lima Sada. Iya apa ora? Wo duka to. Lho kaya ngene iki anggapku kuwi bal-balan ngono piye? Iki nesu tak kandhani. Oh, Kang. Ana wong nesu e. Tonyo wae. Lho. Tonyo piye ora? Sapa ta? Sinun Prabu Baladewa. Nah, wis ket sore mau gawe masalah karo aku. Piye, kowe wani wangsulan ora, Tru? Ora wani wangsulan mundur. Tak tandangane. Rumangsane kaya lanang-lanango dhewe. Anak Semar kok mung digetake melincur. Wangsulan tro, wangsulan nek dadi masalah aku sing nandangi. Wani wae kowe. Lho, ora. Mulo kok muni ora.
Nek kepepet ya mbok. Wong ki nek kepepet ki saka wedi dadi wani kok wangsulan gawe tak nungokke kaya ngopo ucape Baladewa kuwi. Angger iya. Sabar sinuwun. Panjenengan menika Nalindra, panjenengan nek nesu kali kula mangke ndak malah ora kajen disenisin karo para kawula. Nuwun sewu, kula mboten suwan sinuwun Prabu Baladewa ning kowe kula suwan Prabu Darmakusuma. Kula matur menapa wontenipun. Ning kowe jujur karo aku, kowe ngarani Yai Prabu Durawati panjalmaning mungsuh. Iya. Kowe ngarani Yai Prabu Durawati ki panjalmaning mungsuh nek bakal mbut pustaka Jamus Lima Sada lan gawe sengsaraning para Pandhawa. Dasar kula merga bener. Mergi Durawati menika titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu sing ayomi kok ketaman pegeblok niku perlu dipertanyakan niku nek kula. Dasar kula bener kok. Dadi nuwun sewu nek kula ngarani Sunan Prabu Durawati kok dadak mbutuhke pustaka Jamus Lima Sada menika nek cara kula wong golek-golek. Sekar Cangkok Wijaya Mulya niku ora kurang ampuh. Senjata cakra ora kurang ampuh. Lho. Kaca paisan ora kurang ampuh. Panah Kesawa ora kurang ampuh. Kok dadak ketayanan tekan negara Ngawarta nyilih pustaka Jamus Lima Sada niku jane anggo ngopo? Niku perlu dipertanyakan. Tur kula suwan ten negara Ngawarta mboten suwan Sunan Prabu Baladewa. Sing dadi Kresna sapa kula tak takon. Bengine iki sing dakwane Kresna sapa? Loh, Jaya Prabu Darawati. Lah gini panjenengan preso. Sing tak lokke penjahat kowe meneng wae kok sampean dudu wong kono-kono kok geger ki ngopo? Mergo aku kakangne, aku adine. Loh, sabar kok, sabar. Sabar kok, sabar kok. Wes, iki wis geger-geger iki, Tru. Wis ra iso dindakke tenan iki. Baladewa iki kaya arep gleleng-glelengo dhewe. Minggir tak wangsulane. Sabar kok, sik to, sabar. Ora iso iki wis gatel tanganku. Pengen nyiduk sego. Tak kira nek arep nesu e. Ora, nesu ya ngopo? Men gayeng e. Petro, nun. Kowe bali yo. Lho, bali pripun? Kowe bali yo. Nek kula bali kondo karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng wong ora duwe getibal 17 wong elek nyolo mripat, bapakmu ki mengkere. Kar bangun kayangan ki bapakmu ki cebol gayo lintang wuto ngitung lintang cecak muntal cagak jange kelakone jebak wurunge ora bakal kelakon mungkin kar bangun kayangan ki anggap apa oh iki dadi masalah lho sini iki dadi masalah lho nih nek kula mangece wong kere ora masalah pancen petuk niku wong ora duwe tenan niki nek nyangkut bapak niki dadi perkara iki dadi perkara. Nuwun sewu, kula kepaksa ora basa karo sampean. Tak basanono ora ana gunane wong sampean ya ora ditata krama karo wong tuwa kaya kula. Arepa kula niku mung derajate ponakawan ning kudune sampean mikir tuwa Petruk mane Baladewa. Wajibe taruna karo werda niku ngenggonana tata krama. Ning sampean wis ora nganggo tata krama babar blas. Mula nggo apa Petruk basa karo kowe? Ata Gong, ha ngono, wis jos ngono. Bet piye? Samplok ngono wae. Kowe mungsuh Baladewa ngene adine nesu sikepe. Rasa kuwate. Adine Baladewa. Dara perku dara apa? Ngawur. Udu. Lah sapa? Ngarepku iki kok. Tak kira nek Bendara perku dara. Sampeyan kok uneke bapak kula wong kene gedibal 17 wong elek nyolok mripat niku janjane dasar sampeyan linonton saking pundi? Nek ditonton Semar niku pancen derajating tata lair niku pancen derajating aceplik Semar niku wong ora duwe Semar niku wong melarat. Ning nek Semar niku gelem urip teng kayangan nika kakange Bathara Gulu pewisike Sang Hyang Bathara Ismaya nika uripe teng kayangan disubya-subya para dewa. Sampeyan niku upama minggu paling upama plesir ming neng puncak pol-pole nggih ta. Petruk niku nek minggu nek plesir neng kayangan. Loh. Aku ki nek nyeluk Bathara Guru ki Om. Ayo bener. Lek. Ayo. Lek Guru. Kok dadi sampean ngece karo bapak lho. Kebangetan sampean. Sampean ora iso nonton karo bapak niku janjane sapa? Terus saniki sampean kula takoni, Baladewa niku sapa? Kowe iki sapa, Mas? Sampean niku sapa? Kok sampean iso ngunekke Semar wong ora duwe wong gedibal 17 Semar ki wong desa sampean biyen uripe jaman isih nom-noman teng pundi neng Widara Kandang dimomong karo Demang Sagopa Nyai Sagopi
mergo wedi pengamuk ing kangsa ditibake Prabu Basudewa ning Widara Kandang. Nek sampeyan ora diayomi karo Demang Sagupa, sampeyan pun mati teng tangane kangsa ora dadi Prabu Baladewa, Prabu Mayit. Ha iya. Kuwi tenan. Lah kok sampeyan saniki bareng dadi ratu, waduh karo sapa-sapa sewiyawiyah. Bareng sampeyan saniki dadi Nalindra karo sapa-sapa sewiyawiyah, bareng sampeyan saniki dadi Prabu Baladewa karo wong sing kaya kula ngenten iki terus truk. Kowe ora manut karo wak pateni. Waduh, duh kok ya oleh semangkian banget to, Den. Ora rumangsa mbiyen jaman kampanye ya, Truk. Heeh. Bagong kowe tim suksesku, sesono aku dadi kene tak aspal, kene tak gawe cakro. Sebrene ya entut. Ha iya. Entut ora kelakon ngono kok. Pahit. Kuat pahit cengelmu kuwi. Pancen cengel kula pahit. Ajeng dilat napa? Hus. Bagong karo Sinuwun Prabu. Wis ben wis kebacut arep gelut kok dadak diajeni. Yen ngono kowe wani karo Baladewa. Iya. Pripun? Yen ngono kowe wani karo Baladewa. Lho mboten, lho mboten ajeng wani karo sampeyan. Di menapak-menapak menapa niku nggone papan kula menika andhap kula menika nggone ngisor. Ning nun sewu nek Petruk menika ditantang kowe wani karo aku. Lah Petruk niku menungso. Petruk niku dudu kewan kedunungan rasa pangrasa. Nek kula ditantang kowe wani karo aku. Mangselehke keprabon sampeyan, derajat sampeyan mung padha kali kula teng ngarepe sing gawe urip antaraning Baladewa karo Petruk. Ning nek kula wantun karo sampeyan sampeyan sing nganggur busana keprabon kula kualat mergo kula derajate kawula wani karo ratu niku kualat. Nenek sampean nantang karo Petruk, sampean kepengin wangsulane Petruk. Petruk kowe nantang karo Baladewa. Lho nek sampean kepengin nantang Petruk. Piye, Gong? Lho, gual gue beli. Ngono wae ora masalah, Truk. Wis ngono wae ya. Kriwikan dadi grojokan tanggung. Wis pokoke geger nang kene, geger nang kene. Sisan gawe diteter Baladewa ki mau ngomongane apa tekan lahir batin le ampo. Ana lho sing wong ming getak-getak tok ning jane jiri to. Oh iya. Oke. Wani ora kuwi, wani. Ya wis, tak ning kono wae aku tak bali ngono oke, Truk. Nek sampean nantang karo Petruk, nanti papane wong bonto itu. Lho, priye? Wani karo Baladewa sing nawedeni apamu. Ora minggat gredeng nang kono iki berkane matimu. Metu njopo, Mas? Metu njopo? Dikira kula wedi nawon, Bun. Gong kok ora metu. Urung arep metu kok kon metu. Dipaksa ya. Tak tutuk sirahmu modar kowe. Dereng ajeng medal. Lah wigatine apa neng kene? Anu ajeng golek mungsuh. Golek mungsuh. Heeh, anu iya, anu nggih. Sopo sing bakal mbok anggap mungsuh? Ngene sinuwun. Gen sisan wae. Kandang Petruk niku kakang kula, Baladewa kakangne Kresna, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wis, iki cetha modar akune ya wis men. Asli wis kepanen cangkemku iki kok. Kok kaya aku omong ora nggo pikiran to iki. Bareng ngiling kok wis sadar kebacut omongne ya wis ora apa-apa lah ora masalah. Urip ya mung ngopo doyak-oyak bang. Kaya wis kowe nantang Koko Prabu. Nggih anu. Ya nek pancen kuwi arep nantang aja madhep aku nanging madhep Koko Prabu. Engko darani ngungkur kene Nalendra. Ora Bagong tak wenehi palilah. Amit ampun pasang tulak sare ora. Apa? Lho. Ora ana apa-apa kok mripate mendonong. Ngopo kowe kok mendeliki aku? Baladewa mungsuh Petruk.
Aku nek metu ning alun-alun Petruk Glutro Baladewa aku mung kon pendonang-pendonang. Isine Bagong ya butuh ekses e. Terus, ayo saiki sampean mungsuh karo aku. Mangwurungke ora? Lek gayo pustaka James Lingasada. Lho. Kowe nantang no Tandrawati. Wis kepepet to. Wani tenan karo aku. Wani tenan. Wani tenan ngadepi pusakaku. Wani wis ora wedi wis cetha mati aku. Neng wani. Neng wani wong ki sing sing pertama ki wani dhisik perkara mati karo ora ki keri. Wani aku. Tenan. Tenan pite iki? Kok kaya ora sida tok maneh iki. Tenan iki wis kaya ngene. Wah. Wis. Rugi iki. Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Biyen aku tau tate diparingi dawuh karo Sang Jagat Giri Pratingkah. Wah, cang endi ku? Lho. Sang Hyang Bathara Guru kok. Oh, wah, guru mangoten malah kenal aku. Nek Giri Pratingkah ki ora patiya tenar. Bathara Guru mangoten malah pun tepung aku. Niku manut to dasanama to? Iya, wisike pancen Bathara Guru, Giri Pratingkah, Jati Murti lan sak piturute akeh banget Purwakanda, Purwacarita lan sak piturute. Kuwi asmane Bathara Guru. Ngendika pripun? Wisnu kowe manitisa ning Natandrawati. Kabeh ora bakal ana ingkang bisa ngumpuli panguwasaning Prabu Kresna. Nanging pitungkas ulun mung siji wong kang kudu mbok singkiri ya kuwi peranganing ponokawan ingkang mripate gedhe lambene amba. Kuwi dadi pengapesaning Natandrawati. Mula arep wae kaya ngopo aku nek kon karo kowe aku wedi Bagong. Iki tenan apa meng trek? Kok ketae le omong karo le kedep ki kerep banget e. Gerai ora tenan. Ah, tenane. Iki tenan aku wis tau diweling kaya ngono mulo tok tantang aku ra wani. Wah, wis kacau iki. Yakin? Iya ra wani. Wah, wis pait. Aku wae wae piye? Emoh. Oh, kowe gedhe banget e. Kowe iki gedhe to rempuk. Wah, wis. Cilaka. Ora ngajar. Nggih, pun sinuwun mboten entuk mungsa. Lah terus piye teneh ora perang? Kowe kajenge mboten mengke golek teng jaba mawon. Ngono Bang, nggih pun mengke ra oke sak-sake. Lha niku gampangan kok. Iya, nggih ngoten mawon nggih sinuwun. Kula tak medal jami tak ngelekke Petruk. Wah, jan tratapan kula bareng kanane kedadean kaya ngene Petruk niku jan wong nekat e. Cah kau, cah dosa, sok gampang cocok atine nek wis nesu wis ra kena delekke. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya, ya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik Bagong. Nun nggih. Sampun matur nuwun. Iya ya Bagong, Surtiti ngati-ati. Sinuwun Kresna nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Janaka. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Nekula Sedewa. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Nyuwun pamit kula. Iya ya, Surtiti ngati-ati ponakawan Bagong. Nggih. Arang Petruk nika cah angel e. Lah iya. Nek wis nesu jane kate ra jamak-jamak. Wingi bojone dimbruki memean. Bojone Petruk mung perkara ngelekke nek memene klambi ora nang kono Mas dak di saut wong. Nesu Petruk. Empring dijoroke. Kawate ngubet bojone nganti kejet-kejet tak playoni kula elekke. Truk. Langsung disingkirke kayune maune ajeng dipentuk. Bojone Petruk kuwi nggih ora kejem. Iya mesakake men. Nggih. Pun ngoten mawon ndak malah mungkin ndak sinuwun mandura mungkin ndak malah kemirangan. Iya Bagong. Bareng sinuwun sing ati-ati. Sinuwun Kresna nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara. Yo sing ati-ati. Ndara Janaka. Iya Bagong sing ati-ati. Nggih bareng nyuwun pamit. Mergane nek mboten ngoten sapa sing arep ngelekke ta? Mergo sing iso ngelekke Petruk iku mung kula. Lah iya langge. Ya wis gek metu kono. Oh nggih nggih nyuwun pamit. Iya sing ati-ati.
ponokawan anu sinuwun Darawati nyuwun pamit. Iya iya Bagong. Sing ngati-ati duga prayoga digawa. Nggih, pun kula gawa kit mau. Bagong sing ati-ati. Lho, urung ngomong e. Wah, wis gak cek-ceken. Nggih, Nyun Ndara Janaka. Sing ati-ati ponokawan Bagong. Nono nggih ngaten. Asma Petruk iki jan wis ngrekasake wong adine. Aku wis meling to nek ana apa-apa aja nganti wani. Padahal kula wis meling ngoten niku wau. Nek ngayal wangkal Petro bola-bali ngonten niku kok. Kowe iki ngopo e pamit bola-bali? Wah, Jan. Cah pinter-pinter kok ora tanggap. Darene S2. S dung-dung. Nek S2 oke nek kelangan pasemone wong Jawa ya ngono kuwi. Iki semu lho ngene iki. Pasemone wong Jawa iki ngenten iki. Lah iya, pasemone apa? Ndalok dhuwit. Oh, alah. Ora alah iki tenan. Narendra Siniwaka ora nyekel apa-apa, Bagong. Waduh. Pahit. Sinuwun, 10-10 ora duwe. Dara warku dara. Ora. Jotos wa. Waduh. Marep dijotos. Dara Janaka, sesuk yen aku teko ning Karang Kadempel lak paringi. Wah. Wis ra apa-apa sing penting, penting. Nggih. Sing penting pangestunipun dara-dara kula kula suwun nggih. Iya ya, Bagong. Nggih, pareng pun boten sanggo gamelan. Iya. Niki mergane kancane ming jumputan Wirama. Anggere teko kon nyandang, anggere teko kon nyandang. Atiman, atiman. Anake bayan kok dheke meri. Terus melu bayan. Ngono kok wong tuwa ya. Wah, kae genengan ngopo kae? Waduh, cilaka. Ngopo? Dompetku tiba. Lho, dompet? Nggih. Sakarang dompete cah gleleng ki mesti metu dawane ya lho. Nek nggo linggo niku sok nlotok dhewe. Isine apa? Werna-werna. KTP. BPKB. Wah, BPKB barang leboke dompet. Lho, jembare. Oh iya. Eneng duwite ora? Ya ana cah cukup wae. Kalau ngecet aku weh. Piro, manut. Ngar jaluk ya kok. Mesa ramet tuh ya ini weh. Weh kentek anakal ini weh. Timbalan Koko Prabu. Kemarin kula badhe madal pasilan ngemputaken dhateng Koko Prabu Mandura. Anggenipun Sling Surup kalian Petruk Kanthong Bala. Mangke mindhak dipun soraki para kawula menawi saged angendhaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Mugi-mugi sedaya manggihya basuki Koko Prabu. Kula nyuwun pamit Yayi. Inggih Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Sampai
Doro. Iya. Aku njaluk nemuning si Adi. Kepiye yayi munggo perkara iki kudu sapa ingkang dak caosi wujuding pustaka jamus miang jimat kelima sada. Aku percaya marang kabijaksanaaning barep kakangku. Tak borongake marang barep kakangku. Sapa ingkang bakal mbok pilih? Arjuna, kula semanten ugi Kakang Prabu. Lumajeng dhateng kersa maduka Kanjeng Kakang Prabu. Saora-orane matura munggo supaya bisa padhang kahanan iki Dimas. Barep kakangku. Ora kudara piye? Monggo sanggar pelanggatan meminta panguwasaning dat Kang Murwengdat supaya iso menehi dalan ingkang prayoga sawise antuk wenganing Gusti Hakarya Jagat. Barep mesti bisa netepake sapa luwih dhisik ingkang bakal mboyong pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Iya ya Dimas. Yen to pancen mengkono kaya prayoga banget apa kang diaturake sira Yayi Baratasena pun kakang bakal munggah sanggara pelanggatan. Yo, barep kakangku. Semunuga Arjuna wonten dawuh. Budhalna kang padha sembo sarta awat-awatana kang padha nedheng ngeponco bakah aja nganti ning kasempyok ing aradan Dimas kula nuwun ngestakaken dawuh. Para medal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Arjuna. Purno gatin yang panangkilan. Sarut satu kundur ke dratun, jelok sangking dampar, kendono kenapit gambaran gading, kaderakan sangking yang kurumban jadi. Manggung ketanggung Joko, paloro-loro, ingin sambil ngambil pacaran ini keprabun. Kawis tinggal saking mandro, tindak nyosi nolonoto. Lamun katinon saking mandro, kaya tansah sesanti kamulyane. Datan kawusnya manjeng pun gubit sanggar sangaruk. Menogan toko jabok luar, petro kantong bolong. Ingkang binujung nata mandura Prabu Baladewa kula Bagong prapting wonten tapa wates. Mboten nginten babar pisan menawi negari Ngamarta kedatengan telik Mangindra Jala ingkang dusta pustaka jamus kelima sada. Wonten Duratmaka ing ngamimbaka Kakang Prabu Ndarawati wekasan saged anglembut pustaka jamus kelima sada. Werkudara, apa? Si Adi krungu dhewe to dudu caping kresna nang ngaturi Adi Mulanang Panengah. Yayi. Sanes aturipun ingkang raka Ndarawati nanging ngaturipun kadang paduka madukara pun panengah. Kok Prabu mireng piyambak. Lho kosek-kosek. Ya nadyan pun kakang kowe krungu nanging kok elok banget lakon iki. Monggo tak sawang sing nggawa pustaka jamus kelima sada kuwi wujute kresna. Lah kok Janaka saiki kandha yen ana telik Mangindrajala. Durjana sing nggawa pustaka jamus kelima sada iki piye? Nalare iki piye? Lah kok aku mbelani karo wujute kresna palsu. Terus aku nganti mentolong ngendhake Petruk Kanthobolo iki jajane wah lelakon kok kaya ngene iki piye to iki? Iki aja main-main lho Kresna. Main-main menika menapa? Atuh kok tembunge kok main-main. Lah merko sapa bingung pun kakang iki piye iki? Menika aturipun Janaka. Ing nyatanipun ginakaken permono jati anggenipun nyawang dhateng raka Ndarawati ya Prabu. Wah, edan. Janaka kuwi tenan. Iki kasinggihan pekaten. Ora kudara krungu ta piye ayo. Penemuning si Adi pun kakang pengin ngerti Yayi Werkudara. Kudoro iki gone wong utuh apa anane. Yen iya tak kandhake iya, yen ora tak kandhake ora. Mongko mayi mripatku utuh nyawang Kresna sing gawa pustaka jamus kelima sada. Nadyan Janaka kandhake yen dudu kowe ning sing gawa wujude kowe, kowe iso mbalekke ya saka kowe, ora iso mbalekke ya saka kowe. Ora iso gawe barine pusaka, aku ora sudi ngagak ngaku kadang tuwa karo kowe Kresna akane. Penemuku padha karo Werkudara. Hm? Kowe nggawa pun kakang nganti pun kakang Mandura Prabu nang negara Ngamarta. Aku aja mung kok gawe isin Kresna. Aja mung kok gawe wirang. Hm?
Tarirangi aku mentolok karo Petruk kantong bolo tarirangi aku gelut karo Petruk. Dinemun aku mbelani panjal maning jajalanan. Neng meripatku perlu dewe sehingga upus toko jamu singgung sodoki wujudi kowe. Kowe aja mengorek-orek raini wong tua yang bakal hilang selawasi urip. Kowe aja jejereng wirang karo raini bolo tiwa. Kowe aja mbalik ke pusoko. Kowe aja serawong karo bolo tiwa selawasi kresno. Setyaki, ulonan dawu. Ayo kowe ngunek-unek ke aku ora. Boten. Ayo toh, mumpung ana kaludhangan. Kok kayane bengi iki pun Kakang digething pirang-pirang wong. Ayo kowe melu wong gething aku. Boten kok, Prabu. Prawi kula gething kan panjenengan laduh la ciloko kula. Monggo kula namung nderekaken paduka Kanjeng Koko Prabu, boten nderekaken pihai sanes. Neng nganti gething wani gething karo aku apa ora kelakon morat marit? Iya. Tak sepatan nih weh. Iya, iya. Ngistahkan daw. Arjuna. Luwenten daw. Ya toh pancen dadi kewajiban yang pun Kakang lan. Siadi kudu ngrampungi perkara iki. Koko Prabu keparengipun. Sejatine Pandhawa mung kurang tanggap karo Kyai Semar Badranaya. Semar kuwi nangis nanging durung karuan atine sedih. Semar kuwi guyu nanging durung karuan atine bungah. Mula Semar kae tansah samar ora iso dijajaki jero lan cetheke penggaling Kyai Nayantaka mekaten. Semar weruh bakal ana udan kang tumanduk ana ing negara Ngamarta wekasan utusan Petruk supaya dadi payung. Nanging Pandhawa ing kurang tanggap. Inggih. Mula Pandhawa luput tumraping Kakang Badranaya lebuhipun Kakang uga kleru tumraping Kakang Semar barengipun ayo ning Karang Kadempel. Pasrah bongkoan marang Kyai Nayantaka. Atur saking keluputaning pun Kakang apa dene Siadi marang Kakang Badranaya menawi ngaten monggo kula dherekaken. Setyaki kula wonten dawuh. Kowe tak tinggal ya. Lah, ngendikanipun kula dherekaken panjenengan sakmenika dipun tinggal. Menawi dherekaken menika inggih sebaya mukti sebaya mati. Ora, kowe arep mati-mati ya dhewe. Aku tak mukti dhewe. Lah kok ngaten sakmenika kok ngaten. Wis to. Kowe tak tinggal dadi tanggungan ya. Ih, ngistahaken dawuh. Kundur panjenengan bincang menapa? Yen wis rampung makaryaning Nata Ndarawati, aku mesti bakal kundur marang Raja Ndarawaka. Nanging yen durung rampung Taunana Windanana ora bakal kundur marang Praja, Yai. Ih, ngistahaken dawuh. Enten ana marang Praja Ngamarta, ngistahaken dawuh. Arjuna ya mangkat, Koko Prabu, paduka tindak kula dherekaken Koko Prabu. Ndarawati rawuh, Den. Iya, iya. Kakang Semar, aku ngaturake pamujiku katur, Yai. Nggih, kula tampi. Ndara Janaka. Iya, iya, Kakang Semar. Aku ingkang suwana ning Karang Kadempel. Nggih. Naha gareng. Bapak watuk. Mulane rasane aneh, kowe iki wis tuwa wae potongane ngepang. Mbok cukur, Mir. Kowe ora kurang ajar karo bapakne. Kuwi lho, tak tiru cahno menem dhuure dijegrake bareng. Terus nang prapatan ngono. Iki kunjunge bapak ki ampuh lho, Gong. Alah, ampuh ora aku wis sugih wingi-wingi. Nyatane dadi anake Semar ya seprene kere kok. Pancen bocah siji kae. Nyolong pethek ndugal kewarisan. Sinuwun
enten apa kok rawuh enten karang kadempel. Kekilapan apa Kyai Nayantaka? Marang mubah musiking Natandrawati. Nggih. Neng jejere kula namung pono kawan, wajibe kula nyuwun dawuh jer sampeyan niku pepunden kula, Kyai Semar. Kula ndara. Lelakoning negara Ngamarta, pustaka jamus yang jimat kelima sada ilang saka negara Ngamarta. Mongko wujude ing nggawa Natandrawati. Nyadan satemene Kyai Semar wis ngawuni ngani yen to. Aku ora ngerti babakan pustaka jamus yang jimat lima sada. Nanging Natandrawati ketiban sampur dening para kadang-kadangku Pandhawa taman iki Prabu Darmawaji. Aku ingin ngingkinan ngupaya ilanging pustaka jamus yang jimat lima sada. Mboten namung niku. Sampeyan teko mriki karepe ati sampeyan kepengin ngaturake Luput karo Semar mergo sing dadi pengayoming Pandhawa niku loro, kula karo sampeyan. Mongko sing lirwa sampeyan. Nganti pustaka jamus lima sada ilang saka negara Ngamarta sing beto wujude Natandrawati. Ning sing ilang mboten ming pustaka jamus lima sada. Miturut ature anak kula Bagong Petruk ya mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun, napa wis mati napa isih urip. Lah niku mula kewajiban sampeyan mboten ming perkara pustaka jamus lima sada. Ning Petruk sampeyan iso nemokke pustaka jamus lima sada. Nek Petruk ora ketemu, niku padha karo ngilangi separo atine Semar. Mula nek pustaka jamus lima sada sampeyan wis agung budidaya ngupaya Petruk nggih mangupadi. Upama mati kuwandane mang beto teng karang kadempel, upama isih urip syukur mangayu bagya sekati jumurung Ndara. Tan Samar pamoring sukma. Ong sinukmaya winah ya wingasepi. Ong pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup. Oh. Kyai Nayantaka, pripun Ndara? Iya to. Yen to pancen kaya mengkono ngendikane iki ora Semar, aku ora bakal selak. Tetepo dadi kewajibaning Natandrawati nanging aku njaluk nganti marang bendaramu Panengah. Nggih. Nek bab niku monggo mawon ampun ming Ndara Janaka. Anak kula loro dadi paseksen sampeyan ing budidaya teng pundi? Pustaka jamus lima sada kali anak kula Petruk. Aku nyuwun pamit Yayi. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Pak, aku nyuwun pamit ya Bapak. Nala gareng sing ati-ati. Babe, wah babe. Aku nyuwun pamit ya Babe. Babe hutan. Nah, ajaran. Babi kok babi hutan. Bagong sing hati-hati. Bendaramu ku ya awat-awat ana tole. Nene nggih, ngestaken dawuh babe. Maha
kok yole kebangetan Semar. Ing atase aku duwe kegayuan bangun kayangan kok emoh budi daya. Malah masrahke pustaka James Lima Sada, Petruk lan Nata Ndarawati. Apa mau kelakono ora bakal umur dawa nggonku bangun kayangan. Nek tanpa gumregah jumangkake sikil ngumrembyahake tangan. Sinuwun. Kula ora negake, kula jampang iki kadohan. Aduh kula cerak-cerak kula doi tindak sampeyan den. Tang Pundi lajeng goleki nggih den? Iya. Aku dhewe bingung. Kuwi ora rasopan to kuwi. Tengok neng ngarepe Ndara kok mungkurke. Kaya pengen ngemplok e rasane. Apa Bagong? Indomie rebus. Wong edan. Pono kawan kok werna-werna. Kaya wis rampung gaweane iki terus do menikmati. Wis ora kon nembang ora kon bawa iki terus ya. Ya, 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 ya. Kyai Lima iso bareng. Ha iya ya. Aku ya ora entuk kok ya anggape kok ya ora entuk nyambi ora. Iya ora apa-apa ditenono sesuk-sesuk. Nek ora tak tutuk-tutuke. Menyangan tinggone bakal ngupaya. Angkene iki nek mbot menyan mboten iso nemokke Petruk, rekoso kula kali Bagong niku. Ora nanti kanca Petruk niku rekoso. Kudu iso nemokke, Den. Kira-kira Petruk mati apa urip Bagong? Nek pasti kula kok mati. Pun mboten sah goleki mawon, wis. Kondur teng Madukara, dahar terus ngunjuk kula rencangi. Mane rekoso goleki Petruk, Petruk modar. Ah, mungsuhe Alugara. Alugara niku tamake Gunung Jugrok Segara Asak. Ameng Petruk nyunyuk karo Prabu Baladewa dul modar. Ning kok kuwandane ora ana. Dadi awu. Awu. Po iya, wis ta, wis ajeneng menungsa nyunyuk Alugara dadi awu yakin wis teng slebar karo karuan. Kuwi kok ora nglumpukke. Nek awu mah kula nek tegesan gelem kula. Wong edan ning tanpa pambudidaya ora bakal ketemu. Ketemu Petruk, ketemu pustaka James Lima Sada, bapakmu rancak gone bangun kayangan. Ora ketemu pustaka James Lima Sada, Pono Pandhawa uga bakal kelangan pamomong ya kuwi adimu Petruk Nalagareng. Wah ya, diusahake aden ampun kan kendal-kendal nganti iki ndak ora rampung-rampung. Iya Nalagareng. Jagat Maestu ngora wayah bener jagat bapa penemban. Persasat cumengklung nanggen kula ngentosi rawuh paduka bapa penemban. Kadidene ngentosi sineming palama gabus kumambanging sila Kresna. Anggen jengandika bapa penemban nilar praja ing awu-awu langit. Nilar dhateng kang putra pun dewaning rat bapa pegawan dewa kahono. Tindak paduka bapa penemban wiwit saking negari nalika semanten kepengen sangat amul yang akan dateng gesangipun ingkang putra. Nanging sabab saking menapa dene mboten ngantos dangu anggen paduka keparang tindak saking negari teka rikalenggan sak mangke sampun ketingal rawuh malih wonten praja ing awu-awu langit. Anakku nggih anakku wong gagah dewaning rat wonten timbalan ngene ya kuncaraning nalindra muno lamun dadi nalindra sinembah para ratu ana ing nuswa Jawa. Mula budhaling pun bapa saka negara ing awu-awu langit ora ana ing kendhak jujuk kejaba mung nuswa Jawa.
jebul para wong tanah Jawa mau kabeh padha sumuyut nungkul marang pangraing Nalindra ing Amarta Prabu Darmakusuma utawa wong ning kang nyebut para Pandhawa. Pandhawa duwe kekuatan wujud ing pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Mula akeh kang padha sumuyut tanpa ginebaking bandayuda kabeh padha nungkul marang pangraing para Pandhawa. Ya sabar saka kekuwataning pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Mula banjur pun bapa Kepi kepilan kepingin banget bisa duweni wujuding pusaka dadi sarana anakku lanang dewaning rat gone supaya bisa dadi Nalindra mangreh sagung para ratu ning nusa Jawa ing ngri kalenggan sak mengko dilenggahi dening para Pandhawa ya kuwi negara Ngamarta nggir. Lho. Nun sewu. Lah menapa kintenipun kula menika saged ngendhih yudhanipun para Pandhawa? Sababe apa ora iso? Dasaripun menapa bapa penemban paring dawuh mekaten? Merga pusaka pustaka Jamus Klima Sada wis ndak asta. Srana aku sesinglanata Ndarawati padha ora weruh sejati kang pranyata. Wekasan pusaka bisa ndak asta iki gilo. Wis ana ing tanganipun bapa. Yen sira kepengin lun jagat Ngamarta angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring gir dewaning rat. Rekat lampeng rata tanpa antara. Prateng sukuning arga iram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saingga praja busekang kang pratangga ing ong ong wana dalah. Waduh waduh ngaturaken panuwun yang tanpa pepindhan perembahan. Dene bapa penemban saged dados rana mulyanipun ing putra pun dewaning rat. Kersaning anak Prabu saiki piye? Pinambeng ana kula mboten saged angampah dhateng pepenginaning raos saged kula kepengin dados Nalindra wonten negari Ngamarta. Benjang tosi menapa sak menika kentosi menapa? Dinten menika ugi kula badhe lumarap wonten ing tanah Jawi nganti para wadya bola sak cekapipun Pandhawa badhe kula bondo tanganipun kula krincong sukunipun mbetaken pakunjaran. Kula ing badhe dados Nalindra wonten negari Ngamarta, yen to pancen mengkon aku mingkari manut pate wonten nawu. Budhal napa para madyabala kuwi irama ora tok tambani apa piye? Nggih. Bincang menawi wonten wekdal ingkang mrayogi maning kula tambani sinuwun. Ketap menapa para madyabala niteh palawala layaran ana nusa Jawa. Sawawi sinuhun kula dherekaken monggo penemban. Ayo mate. Kaget aku. Mongko rumangsaku ana negaraku kuwi wis bagus dhewe tanpa cacat. Lah kok jebul. Bareng medun saka baita aku golek menungso ingkang bakal tak takoni menyang endi papan dunung ing negara Ngamarta. Iki ana satriya baguse uleng-ulengan tobat-tobat. Waduh iki sapa Raden? Takon marang aku Raden Janaka. Raden Janaka? Iya dasar kepara nyata. Terus mburimu kuwi kirek jenis apa? Wah. Asem e. Ayo kuwi sing kualat sok ngece bapak ngepang-ngepang kuwi. Dunake kirek karo wong liya kowe. Kula menungso e, Den. Lho. Iso omong, iso nyokot wae iso. Lho aja nesu to. Kowe iki wong to? Wong. Abdine Ndara Janaka. Lho. Abdine? Nggih. Sapa kowe? Kula Rocky.
abu-abre roki. Anu Bagong. Niku kok wonten manuk teng mestaka nek nelek pripun? Bagong aja sembrono iki Nalindra. Iki nek nganggo manuk ajeng nari merak napa? Tak tak. Kowe minggato ndak ra rampung-rampung. Ya wis. Janakane ra iso ceria. Aku nek ra mungsuh Prabu Kresna iki kaya ora lega. Mau ora melu Koko Prabu. Pun gak omong-omongan ora ngurusi kula. Aku Janaka, sampean sapa sinuwun? Tepungake Nalindra ing awu langit Prabu Dewane Ngrat. Prabu Dewane Ngrat. Iya. Wigatine apa nggo wadya bolos gelar sepapan. Ngerti yo? Sumengko rasaku pengin dadi Nalindra sembah para ratu sak nusa Jawa. Mongko ora ana ingkang bisa sinembah para Nalindra kejaba mung para Pandhawa. Pandhawa are tak rangket Raden. Merga pusakaning Pandhawa wis diasta dening wong tuaku ya kuwi bapa Begawan Dewa kahono. Ayo Janaka, yen kowe ngerti Pandhawa kuwi ngendi parane tuduhno. Kowe njaluk bayar pirang liar tak bayar kenceng Janaka. Tesmak bathok mata mloro ora ndedelok. Kowe ora ngerti Janaka kuwi sapa. Saiki kecandhak sapa ingkang nyidra pusaka lan sapa ingkang duwe kegayuhan bakal ning Kesmara Pandhawa. Jebul kowe Prabu Dewanirat lan wong tuamu Dewa Kahono iki panengahing Pandhawa Raden Janaka. Waduh. Wah, sing ngidan nemoni macan keparat. Ya. Bebasan aku nyabrang kali wis ning tengah, mbacut ya teles, mundur ya klebus. Ibarate aku bakal ngetok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak piprili pangeri wis dhisik. Ayo, kowe tak bondo tanganmu Janaka. Kok wis tiba saka ngakasa kowe keneng apa penemban? Kula sampun pinanggih kalian Janaka panengahing Pandhawa. Menapa sampun dipun ngendhiaken bapa penemban sedaya menika kala wau gara-gara
Nyatanipun pustaka Jamasli pustaka saged wonten asta panjenengan nanging jebul Janaka tasih ketingal digdaya sekti kalintang jayaning perang. Lajeng kasunyatanipun wonten pundi penemban? Semingkira, semingkira ngger kowe. Tuwa sapa dewa kaono wong bagus kowe Janaka dasar para nyata ora mbok balekke pustaka Jamus Klima Sada ana brahmana tak cangking mestakane wah damu dadi kondo kowe mati kowe. Singgian. Lho Syadi bondo ida karo sapa? Koko Prabu mboten wuninga. Bledhog mangampak-ampak lebur kasapu teng angin tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok tinemune Syadi pinarwasa suwijining brahmana kasinggihan Koko Prabu. Menika ingkang nyidra pustaka Jamus Klima Sada. Lho kok ora mbok rebut? Nyatanipun sampun ngetok kadidayan. Parandine kula tasih kasor kaliyan brahmana menika kula wau. Kula aturine dipriksa mbah musi ing kaca paisan Koko Prabu. Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dhewe kramane ra kang kumitir. Kang kumitir aning asta. Arjuna kula wonten dawuh. Sektiya kaya ngapa pinter njara langit ora bakal menang paripun paduka Kanjeng Koko Prabu. Tau pamake kae geni lagi nedenge murup. Mbok wene ana banyu ora ludes nanging malah saya ngobar. Barengipun ayo ndak kanthi tindak pundi golek jago Janaka. Dateng pundi ayo to golek jago sawi kula dherekaken Koko Prabu. Suli kondoy ngajeng Lura Petro kandung boleh ngengking-ngeng Kiai Alugoro kendang kamrat sundang kuntal kaprapal dawah pun tering tengah yang wono kaget kadar kosan Lura Petro kandung bolong wau. Omongane Bagong malah uripku ketoyong-toyong. Kon wani karo Alugoro. Ini ya bener, Alugoro ini nek muni Gusti ngeparengake ora ampuh, ya ora ampuh. Petro kenong bolong tiban Alugoro jeblok wetamu. Tul. Mak kentul kleyang-kleyang-kleyang. Rumangsaku kok oleh ku kena Alugoro iki jam 12:30 mau kok li tiba 3:30 to. Kesuwen neng dhuwur. Ning lara neng dhuwur ora suwe ya ora tonjok ngene mergane. Barengan kok tiba neng alas. Wah, Jan. Ora ngerti lor, ora ngerti kidul. Iki nek aku nganti nasak alas, mongko alas papaning para buta jim setan priprayangan.
ketemu buta kletak-kletak mudhar aku cilaka. Ini aku rametu ming nang kene mongko alaske nggon jim setan priprayangan. Cutrup bundun aku ro gendruwo mudhar. Mongko Bagong wis ngincim mau kandha aku bojomu tok titipke aku ra tro. Iki mesti seneng emper ngomah iki Bagong mesti. Mbok yakin. Aku ngerti nek cah siji kae iki jane ngiri-iri iki ngerti aku wis sapal. Wong muni ngomah ndi gula ya gayane ra ndi gula ning nggon aku njaluk gula. So nek bojoku lagi ngumbahi, wah. Bagong iki kaya angon wedhus kok nang ngir sumur. Ora ana suket kok senenge ra jamak-jamak. Bagong marek sumur wedhuse ngelih. Wah, iki nek aku ra golek senjata pitulung tumbak kenceng supaya padhang lakone Petro ora rampung-rampung gane ya iki. Oh. Sing tunggu alas mambu gandane menungso kaya aku tanpa nganggo momongan sirahku cekel cek dingkruke krek nggon cengel kluthuk bocor asli mati aku. Aku nek mati saka Nenggala utawa Alugoro ora masalah, belani bapak. Iki mati neng alas. Monggo le mangan diturahke. Sing dipangan menggon sikil munggah. Terus tinggal neng kene terus dipangan singa, nggo retretan romacan, nggo rebutan. Bar kuwi terus manuk pemakan bangke medun nyucuki. Monggo manuke nek nyucuki mesti nggon sing daging. Rahno nyucuk nggon balung tenan tok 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 ngono. Petro. Lho. Kok kenal? Petro. Sampean sapa? Nek ajeng letak kula nggih mang letak mateni nggih mang pateni ora ndadak Petra Petro. Kowe wis ra tepung karo aku opo piye? Wah. Apa Petro niku ana kawan kancane bagus-bagus. Atau ndek kanca berkasaan kaya ngono. Wah. Gawe gelo atiku kowe Petro. Monggo kowe tau urip karo aku dek jaman jagat iki durung eneng wong anane bangsaning jim. Kowe tak mong kowe tak gula wentah. Sadurunge kowe dijaluk karo Semar, biyen kowe kelingan ora. Wah ya ora suwe banget. Ora sampean sapa? Waduh, lara atiku. Mbok sontek. Mergo kocapmu kowe ora tepung karo aku Gandarwa Maya. Aku begawan Solontara bapakmu. Eh, ngapusi. Iya. Kodrate ora kudu mengkono. Saniki ngasta teng pundi? Aku dadi ganeping dewa. Malah dadi dewa. Kula melu Semar seprene ya kere terus. Ngrekoso, Pak, mbok kula melu sampean. Dewa tugase napa? Neresik Karang Kawidodaren. Walah ming Pak Bon to? Iya. Ngono kok gleleng ora. Amun tukang resik kok dewa. Ning dapukane dewa Petro. Nggih, nggih. Kowe kena ngapa? Jare dewa, dadak takoni ngapa? Yo, tak batang aja lara atimu. Mboten.
kowe belani bapakmu Semar, kowe kena nenggu Alugoro Kuntal tiba ngalas. Pustaka Jamus Klima Sada ilang, kowe ya ilang saka Karang Kadempel. Lah kene iki kula kudu bali. Kudu nemokke Pustaka Jamus Klima Sada. Ya. Carane ana. Carane pripun? Tengah ngalas kae ora dos kok kene ana sendang arane Sendang Malih Warna. Kowe nyemplungo mali aja wujud Petruk saiki. Saniki? Iya, nggih. Kowe lah pripun kowe kok malah dadi tuyul? Aduh, waduh, kleru lek njaluk apa ya? Aja kaya ngono Petruk, ganti ya sing wangun. Wah, jan-jan piapa pun niki mawon. Lah ngono ra wangun nggih. Nganggo jeneng sapa kowe? Duwe jenggot barang. Pripun? Roma Irama. Ngawur ora. Jeneng golek ana kowe tak nehi daya kekuatanku. Kowe digdaya ngerti sadurunge winarah aja lunga-lunga dileneh ana piyayi sing tekan kene dadi srana. Padhanging negara Ngamarta Petruk aku bali neng kayangan. Mbuh sok kapan meneh ketemu karo aku Petruk. Gumun pirang-pirang piyayi tak titip riksa ora ana kang pantes dadi mungsuhe. Mungsuhku ya mungsuhmu. Inggih. Lah kok jebul iki ning tengah ngalas kok malah ana pawongan kang manter tejane sak sada lanang. Mongko sandangane mung nganggo kuliting wit kang mapan ana ning ngalas, kloko paning kulit saka reksa sing gedhe. Inggih. Nggo tinggal mawon nggon niku mung wong rekoso niku. Kok sik to Bagong aja ngono to. Wah, jelas kuwi wis klumu selik sing arep diala papane. Kowe sapa? Kisana. Nuwun sewu sih. Menawi panjenengan nyun mriksa dhateng kula, kula pangkat kula Demang. Wah, Demang runde wilayah kuwi wis. Mesthi ngono kuwi omongane. Demang sapa? Demang Cakrawangsa. Oh, Demang Cakrawangsa. Iye, panjenengan sinten Prabu Kresna? Ngandel ora. Urung tepung karo aku wae takon wis disebutke jenenge nek ra wong ampuh ora bakal kelakon. Ha sampean kuwi nom mlebu koran kok. Saben wong niku wis do tepung karo sampean. Ha coba mburine niki. Sing mburi sinten Raden Janaka? Hemus lumrah, Janaka niku lanang ing jagat. Ayo, aku sapa? Kera, cakera. Kowe Bagong. Kowe lah, ngerti ya. Nek pancen kowe ngerti jenengku Bagong, apa sebabnya aku ora tau mule? Sebab kowe duwe utang rokok ning warung ngarep omahmu. Mongko wis nganti 17 wadah sabun
sikat gigi. Sampo ora tok bayar. Iya ora, Bagong. Asemi cocok e. Ampuh tenan kuwi pun gak digawa dikandangke. Lho lho lho. Kok dikandangke? Cakrawangsa wonten dalu. Aku arep njaluk tulung kowe gelem nulungi apa ora? Kula menika nglampahi tapa ngrampit tulung dhateng sak pepadaning gesang. Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kahana. Kuwi sing nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Kowe kira-kira gelem mateni Dewa Kahana lan rebut pusaka apa ora? Menawi dipun parangaken kula sagah. Nek iso kowe tak paringi bebungah. Kula mboten nyuwun bebungah. Oh ora, kudu tak paringi. Baripun paringi menapa? Aku duwe abdi jenenge Petruk, wonge wis mati. Nek kowe iso mateni Dewa Kahana ngrebut pusaka, omahe Petruk, bojone Petruk peken. Piye? Nek ya kowe wingi wis tak apeli. Dadi iso aja gelo. Ceritane kaya sisane si Yuyu Kangkang ngono kuwi ora masalah. Ora masalah. Isih sip kok. Bojone Petruk isih sip, yakin. Nen aku ora dhuwur mudelan ngandeng-ngandenge. Kok kowe ngerti? Wah, ya ngerti. Saplahe Petro mati lak kula mrika-mrika. Sinuwun menawa dipun parangaken Bagong mriku badhe kula kepruk watu sirahipun. Lho lho, lupute Bagong apa kok kowe sengitro Bagong? Mboten sengit ning sakit manah kula. Lah hubungane apa karo Petro kowe? Kan kowe arep digawe bojone Petro tak kandhani. Dadi aja kaget sesuk nek lakon topek bojo cocokno. Ana ndeng-ndenge telu. Kok telu? Enggak telu dhuwur mudel. Jadi terus gedhe-gedhe niku telu. Kowe nek sago mangkat tok, diangipun wonten pundi? Eneng kono paten ana. Nyuwun pangestu sinuwun. Oh, baji gering. Dewa Kahana nglembut pusaka sarana licik. Apa kira-kira lembutmu kuwi lembute Cakrawangsa Dewa Kahana? Ing tansah marpamoring sukma-sukma sinukmaya. Winayuing asepi. Sumimpen teleng ing kalbu. Bapak menemban. Bapak menemban Dewa Kahana kuna nyuwun senjata pitulung tombak kenceng menemban. Lho lho, anak Prabu kok lenggah neng kene. Wong salmangsul kula mengsah Pandhawa kawon. Pendak kula kawon kula dadak ketayalan madosi bapak menemban. Supados dipun bantu mawi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Menika namung wirawiri mrika mriki mrika mriki mboten wonten telasipun. Mbok pusaka kula suwun ngampil. Dadi kula menika ora usah dadak madosi bapa panemban. Saumami kula ketemper yudanipun ingkang putra Nyonya ngger tampanana ngger tampanana. Ngakumu pinter, ngakumu lembut. Nanging kowe kalah lembut karo Cakrawangsa serayane ning Pandhawa. Iki pusaka ning tanganku. Oyaan, oyaan Dewa Kahana. Ola iblis lanat kuku karepe dhek. Kau sinuhun. Lho lho, weh lah edan. Lah kok cepet banget.
kula menawi temandang menika menapa betahipun nggih menika kula rampungi rumiyin. Iya ya, ngaturake panuwun kenging tanpa pepindhan. Dene kowe wis menehi. Iki sapa ta iki? Wong edan. Kok usuk warkeke kancing gelung kok ditorak-narik ora. Anggepe rumangsane iki dolanan apa piye? Kowe ngapa ya mau ngantil aku iki, ha? Ngapa ya? Iri dengan kebahagiaanku apa piye? Kowe arep dikai bojone Petro terus aku omong nek aku wis karo bojone Petro terus kowe dadi sisaku ngono terus kowe lara ati napa ya ora entuk ngono. Itu kan lelakon. Masa lalu ora entuk nesu. Cakrawangsa kula nendang. Dewa kae ana kae manten ana sisan. Sampun niku sidhuwun. Iya, nggih, istaken dawuh. Dewa kaono Cakrawangsa iya srayaning Pandhawa ayo endi pusaka kowe butuh pusaka iya nyoh tampan ana endi tak pertawen nyoh mati dring arepe dhewe tiwas pamrer kaprawiran jebul tiwa kaono kuwi ora kena disangga entheng keparat ya opo aku mbok anggap kalah opo aku mbok mundur ora bakal mundur durung tekaning pati Cakrawangsa lho ki Vespane sapa ning kene bangsat elek. Kowe lemu entuk sandangan endi le, ha? Eh? Sandangan-sandangan dengkulmu mlocot kuwi. Iki Cakrawangsa. Dhuwure. Kowe nek adu arep ro bapak ngaku Cakrawangsa, ngaku sapa wae sak karepmu ngaku weruh kowe sapa? Syukur kowe jek urip. Isih baterine anyar. Aja sembrono. Keparat kowe, ayo. Salin, salin, kowe rak Petro ta kowe? Wah, bapak ira iso dapusi. Ye, Cakrawangsa ya ora kena. Ngopo Bagong? Ki rampung masalahe rampung ki. Kowe aja tok pisah lho panek aku gelut karo Bagong. Ngopo? Wis pokoke tenan truk yakin aku mengarang truk yakin. Sumpah yakin upamana ya berarti kebetulan. Ning tenan aku mengarang kok truk ora ana maksud apa-apa. Wis ora wong dhuwur putulune bojoku ana andeng-andenge tenan kok. Lah kok dadi kowe ngerti iki nek ora tumindak culika ora bakal. Asli truk aku mek ngarang. Ana ta truk? Ana. Delok. Lus. Delok ora. Mungsumu sapa? Dewa kaono sing nyolong pusaka, Pak. Minggir tak tandangane, tak tandangane. Thank you.
sapa kowe? Dewa Kauna kowe sapa? Semar. Hmm? Semar Badrana ya. Jaluk pustaka Jamus Lima Sada. Nyok, tampan ana iki tak gegem iki. Endi? Nyok. Wah. Wah. Ical wujuding begawan Dewa Kauna. Nenggih. Batari Durgeng Dandang Mangure. Ben. Kowe iki ora nang kono ora ngene kok mesti ganggu wong tentrem, ganggu wong rukun. Hm? Arep piye? Tobat, Kiai. Kiai kula tobat. Kiai. Wegaku. Wah, Lek. Kula sampun tobat, Kiai. Durga. Wah, cangkeme. Tuwek aneh kok piak. Bali ora? Inje wangsul. Ganggu dulur-dulurku sing lenggah neng kene. Mung suwe Semar. Inje. Ah, anak-anakmu jak bali sik picak dituntun sing lempoh digendong. Sing budek dijawil jak bali kabeh aja ganggu gawe. Pepunden dulurku sing lenggah neng kene, Durga. Nyuwun pamit, Kiai. Nyuwun pamit. Dewa Srani iya. Bali ora. Ora bali nuruti karo karepe Ibu Mojo takon dosa. Tak pranggal pusaka Janggamu Ratu Gelojo Dundang Janaka. Aku njaluk pamit, Kakang Janaka, aku njaluk pamit. Kang tumengal perang campur samnya medali Prisa Bagong. Wah, kudu ngantas kersek mrono. Wajar kok manas-manasi ati. Ono masalah apa, Pedro? Perkudara kok masalah. Ini pribadi nih, kula kalih Bagong. Wah, dulur sing rukun aja padha geger. Tenan atro asli yakin aku mengarang yakin. Tenan yakin mbok sumpah aja dawa sumurku yakin. Aja dawa sumurku. Matur nuwun den pun kersa rawuh teng Karang Kadempel. Yo ngrancake gegayuhane bapakmu nggih. Ning supaya rancak bleduk cilik-cilik niku aja nganti dadi klilip. Minggir tak resikane. Thank you.
Oh ladal sopo patih polo pratekso polo pratekso sopo waragudoro ratu gusti ku tekaning pati bendaraku bodo sirno margolayu belo pati nyoh tak untap ke nyawamu aduh oh oh sifat barat tiba papanmu dewe-dewe pun pun paripurna. Kula matur nuwun Dindandara kula Pandhawa sampun kemareng rawuhun ning Karang Kadempel. Ngrancakaken gegayuhan kula anggenipun bangun kayangan mujudaken para kawula ingkang gesang rukun marsinamatan daya dirayan tentrem ing samukawisipun lan mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Mugi-mugi tansah pinanggya karaharjan katentreman lan kalujengan. Wilujeng yang sami lenggah wonten ing mriki nyuwun donga pangestu nering sambi kala kula sak rombongan wangsul wonten ing sudung kula piyambak-piyambak mugi-mugi Gusti menawi keparengaken benjang saged pinanggih malih ndara Semar iya.